Ayo wong ayu. Ayo iyo iyo ha oh. Bener kowe betul kandang Cahayu tak tunggu-tunggu renungi karepmu rino wengi dadi penku wani sumpah apa njalukmu Cahayu jog guyang guyu Burung tak terima gantung neng sarwit kentur kayu biyong anakmu kaya wong gemblung kapan tika paring pitulung iwake cucut mlebu ning karung kebacut hias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung ayo campur sari seneng guyon bersama SE Audio Super Ekonomi asik
mari seneng guyon Pak Gono. Memang sakit rindu wis diaturne doa ini Tarbi iki coba saya tak wacane neh engko dulur-dulur sing durung foto.